Bismillahirrahmanirrahim. Al-bala'u muwakkalun bil mantiqi falau anna rajulan ayyara rajulan birodha'i kal batin karodha'aha. Bala iku dipasrahake marang ucapan. Upamane ana wong ngina-ngina wong liya sebab nyusu asu, wong kang ngina iku tentu bakal nyusu marang asu. Paham? Derek. Wong sing ngina wong justru wong sing ina sing ngomong bali nang awake dhewe. Sampeyan kok ngarani wong rupane kaya kethek, kaya asu. Ngono iku sing ngucap dhewe kuwi kethek ya asu. Rasa dadi rasa ngelek-ngelek wong, ngeleke nang dhewe nang awake dhewe. Umpama sampeyan ngarani ngono, wis sok ngantek iki ngantek ngoten. Ngarani wong kowe lho sok nyusu asu. Lho awake dhewe lho bakale sing ngomong kuwi bakale nyusu asu ngantikan ngoten niku. Wong sampeyan ngelek-ngelek oh ya sing ora kejungkel. Kejungkel dhewe. Jadi ucapan Allah iku justru ora nang wong sing diarani, justru nang awake dhewe. Ngati-ngati maneh sampe Bu. Nggih, Mbak. Nggih. Sani. Al-bala'u bala'ullah wal ibadu ibadullah wa haitsu ma sabaqta fa'aqim. Wallahu a'lam. Yen pilih kula sedaya kalau mau nek umpami sedekah boten sah pilih aja ngantek sing dipilih sugih-sugih tok. Kapan wong sing sedekah kok sing diwehi sing sugih tok niku panganane ora barokah, elek dadi elek. Nek sing ditinggal. Kalau dol tinuku, nek dol tinuku niku ampun elek didelik. Cacate momok ana cacat diomongke. Niku ben barokah. Mau adol godhong. Iki sing jero rada suwek-suwek yu. Ya biasa adol godhong sing apik kok Jawa to. Sing wajur-wajur kok jero. Betul. Iya terus terang yu. Nek notong tak apike kok jaba sing jero ya enek sing ajur ya. Lah iya nek barokah. Ya biasa ya suwek-suwek seneng-seneng. Lah kok nek mergo apa alasane apa? Nek sing suwek kok njaba gak kena nggih buntel kan ngono to? Nah, nek sego kan ajur to. Umpama sego ki ajur dibuntel nganggo sing ajur iso gak? Mboten no. Ya iya ngono kuwi. Sing tuku barang yo kudu ngerti lah sing adol ya kudu terus terang. Barokah. Ya sak payune umpama gak dijujuri kok iso payu 1000, iso dijujuri kok sudah 100. 100 ra ning barokah. Ana nggih? Nggih. Lah termasuk wong bakhil ya iku wong nalika disebut asmane Kanjeng Nabi ora gelem maca selawat. Makane jenengan nek bikin pengajian apa teng musala apa teng zikiran jangan mireng asmane Kanjeng Nabi disebut kon mau selawat jawab lagi selawat sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli alaihi Allahumma sholli alaihi aja sholli alaihi tok. Allahumma sholli alaihi kanggo Allahumma. Nek sholli alaihi tok ngono merintah berarti. Nek wis mung sholli alaihi ngono kata kowe merintah. Merintah karo sing
Oke. Ning salajengipun nggih menika kebagusan iku ora bakal ilang. Awake dhewe nglakoni kebagusan sithik wae ora ilang. Ora rugi awake dhewe. Ini sampean kok ngamal semene kok. Ampun remeh ning ngamal sedajan sithik. Napa milih saged istiqomah sampean nggih. Ben dina sedekah utawa saged infak kok mung 1000 rupiah kok iso bedina. Lah niku istiqomah bedina niku luwih sae timbang setahun ra sedekah, sebatang sedekah entek 1 juta ning setahun prei ra sedekah. Mape bedina 1000. Al bala'u muwakkalun wallahu a'lam bishawab. Tadi kan